Katon Kencana. Sino budoyo pamirsa kakung putra. Sasampunipun sami pinanggih harjo. Keparing pamiloro di Republik Indonesia ing Surakarta ngaturaken wilujeng dalu. Pepanggihan malih wonten ing diaran panggung ketoprak Radio Republik Indonesia ing Surakarta. Ingkang dalu menika babar cariyos Wingko Katon Kencana. Sinengguyu keluarga Ketoprak Balikambang, keluarga Riwitian Sriwedari, kanca-kanca saking UNS, saking isi Surakarta dalasan saking Sragen. Mapan wonten ing auditorium Sarsita Manungkusumo Radio Republik Indonesia ing Surakarta. Para paraga ingkang paringsaken cariyos Wingko Katon Kencana. Sedherek Wahyu Sabto Pamungkas sarjana seni dalu menika kapathah minangka Adipati Bramasta. Sedherek Rusina Bagus Wijoyo sarjana seni dados Patih Brahmapati. Tumenggung Brahmayuda dening sedherek Gatot Widodo. Prajurit Bagasaen kapitadosaken dumateng kanca-kanca saking Ketoprak Balikambang. Sedherek Timotius Dewa Sakonco. Adipati Sabdo Jati dening sedherek Ugo Darmanto Ahli Madya, Garwa Prameswari, sedherek Ita Wijayanti sarjana seni, saweripun sedherek Sumarti. Pados Surya Kusuma dening Ki Ali Marsudi sarjana seni, Reka sedherek Joko Sudiono, Daya dening sedherek Sadi Dewi. Wondene Adipati Purbajati kapitadosaken dumateng sedherek Kang Raden Wisnu Biwaranagara saking Sragen. Garwa Prameswari sedherek Maryani sarjana seni. Garwa Selir sedherek Eka Yulia Ayuningsih saking isi Surakarta. Sedherek Joko Sunarno Ati naya minangka Patih Nopayuda. Wondene Herindra Rangga Permana saking UNS. Dalu menika kapathah minangka tumenggung Nopapati. Dewi Candrawati dening sedherek Yohana sarjana seni. Poremban sedherek Endang Yuliati, Suci Rahayu saking Sragen. Saha para mahasiswa UNS Surakarta, Dwiendah Sukmaningsih, Ingga Nurita, Ilka Renata. Prajurit Carangampit kapitadosaken dumateng keluarga Ketoprak Balikambang. Wondene minangka tantri sedherek Ida Lala. Pinabi Edi Sulistiano sarjana seni Enhun dalu menika kapathah minangka Resi Macan Gombang. Naskah saha sutradara sedherek Suwondo. Asisten sutradara Pinabi Edi Sulistiono sarjana seni Enhun. Pranata Gerak Laga sedherek Wahyu Sabto Pamungkas sarjana seni. Pengebrak Pinabi Edi Sulistiono sarjana seni Enhun. Pranata Iringan Indoro sarjana seni Dayasan Kutapa Martapura sarjana seni. Pranata Swara Samontase sedherek Warsita saha Heri Wiyono
Agus Mahendra Sakonco, Pranoto Busono, Sedaya Putri Retno, Pujiastuti Saha Endang Yuliati, Multimedia Sedaya Junaidi, Pranoto Pandu, Sedaya Raharjo Sakonco, Supervisi Kameramen Sedaya Gatot Yanto Sarjono Seni, Koordinator Kesenian Sedaya Undoro Soti Adi Marsudi Sarjono Seni, Pengarah Diaran Sedaya Topo Martakno Sarjono Seni, Koordinator Acara Sedaya Gunawan, minangka produser Ibu Tri Sejati SEMN, produser pelaksana Ibu Dwi Arimartani, kairingan karawitan LPP Radio Republik Indonesia ing Surakarta, Rinenggo Sorati Jangkep. Kayoman Kepala LPP Radio Republik Indonesia ing Surakarta, Ibu Ati Hindari Sarjana Hukum. Para rawuh, para sutresna budaya, pamirsa kakung putri, bilih ingin kalenggan menika panjenengan badhe mirsani lumantar kanal YouTube saged pembuka wonten ing kanal YouTube Radio Republik Indonesia ing Surakarta. Kados pundi babaring cariyos wingko katon kecana saking Auditorium Sarsita Mangunkusumo Radio Republik Indonesia ing Surakarta ingkang ayu wajib dalu menika ngaturaken wilujeng dalu wilujeng mirsani saha midhangetaken babaring cariyos wingko katon kencana. Sumangga. Pripun Kang Mas? Bagya mulya rasaning atiku bisa sesandingan kalawan sliramu nganti saiki wis sawetara suwene wis 3 taun iki, Dimas. Lah nggih to Kang Mas. Lah nggih kula nggih remen, kula seneng sanget menika, bingah ati kula. Sesandingan kalian Kang Mas Bramasta menika sampun lampahan 3 taun. Langkung to Kang Mas. Ya sak suwene 3 taun kuwi mau. Yen to ana kurange anggonku ngayomi marang sliramu, mbok menawa ana
kurangi. Coba kowe kandha sing jujur, aja tak empet yen to anggonku ngayomi karo garwaku ki. Mbok menawa ana lupute apa piye ngono lho. Nimas. Mboten Kang Mas, mboten wonten kiranganipun kok. Alah tenane. Inggih saestu to Kang Mas. Enak Kang Mas Bramasta menika wau nggih ngendika kiyambak. 3 taun kula kalih Kang Mas nika sesandingan. Saestu mboten wonten kiranganipun. Kula bingah sanget lelati panjenengan dalem Kang Mas. Allah tenane aku iki wonge kasar kok kowe seneng. Lho kula menika kan nggih nampi napa wontene Kang Mas Bramasta to kasar alus. Lah nika nek tingale kasar ning atine kan lemah lembut, kalem ngaten to Kang Mas. Lemah ki Siti. Lembut ki Sutra. Jan. Ah, yen tak sawang alismu ki wah Jan. Alise nanggal sepisan. Netrane wah belalak. Idepe tumengeng tawang. Lambene Bramasta menika lho. Lambene alah nyigar prapat. Alah kleru. Nyigar jambe. Bangkeane wah nawoni. Lho, nawoni pripun to Kang Mas menika lho? Lho, nek nawon kemit kuwi wis lumrah. Nek nawoni iki beda. Nawoni iki aku dadi tawon, kowe dadi madune. Lah ngono. Bot-bote anggonku bisa nyecep apa kang dadi maduning asmara ana sajroning atimu kuwi lho. Alah Kang Mas menika lho. Marai Dedekan nggih. aku ya deg-degan lagi pisan iki ndek bojayune kaya ngono. Ah, pisan lan pungkasan. Kangka tulu roncanmu lati malelo katonton rino wengi tansah dadi impen. Kok impen pripun to Kang Mas? Menika sampun kasunyatan lho. Oh iya. Nggih. Kang Mas Bramasta menika lho. Cemiwel. Kok jual jawel lho. Lho nek karo bojone jual jawel mosok ora oleh. Oh nggih. Putone pantes digoleki tununge wong manis. Napa nggih to Kang Mas? Kula manis to. Heeh. Kados kula. Nanti dirubung semut. Papuntone pantes digoleki dununge wong manis ingkang maweh wuyung ayune tumpuk undung en sinawang tetep lengkong sak solae
dijak mubeng-mubeng. Dadya sengsem mingkat lulu sun amban sun lelo Lho kok jawel ngaten lho marek loling semenika. Galo sawangen Wonten menapa? aruming kembang bisa layu megunging banyu bisa asat nanging katresnanku nganti sak puputing jagat ya kuwi anggonku tresna kalawan sliramu Yayi Candrawati Semanten uga kula Kang Mas. Saklawase gesang kula inggih kesandingan kalian Kang Mas Bromasto. tenane kuwi Inggih. lho kuwi ngopo nih Mas Duka niki Kang Mas kok awakmu ora kepenak inggih kados mumet. lho Awak kula gatos greges-greges menika pripun niki? ojo kowe ngandut Yayi lho nih Mas Kok mual ngeten niki? Loh, Nimas, tangi Nimas ya Allah apa? Yayi Candrawati, Yayi Candrawati, Yayi, kowe ngopo? Ini tak golek tombo, aduh, Candrawati, kowe nang endi? Kanjeng Adipati. Kanjeng Dipati. Candrawati. Emot. Candrawati. Lho. Kula niki keng paman lho nak Mas. Nak Mas Dipati emot. Lho keng paman lho kok malah dijorok niki pripun iki? Panjenengan menika kok wonten menapa? Iki mau Candrawati ana ngendi? Candrawati menika sinten lho? Kuwi garwaku. Candrawati kuwi garwaku kok Paman Patih. Panjenengan menika kok aneh. Mbok enget. Panjenengan menika dereng kagungan garwa. Alah ora, iki mau ki aku ana sajroning taman kuwi lagi leluban maduning asmara. Kuwi cetha kasunyatan. Mboten, panginten kula menika panjenengan menika nyumpena mbok menawi. Ngantos jeleh-jeleh kula wastani wonten pandung sekti. Loh, dadi iki mau ngimpi to iki? Inggih. Halah, rasane kok kaya Panjenengan dereng kagungan garwa kok madosi garwa. Kok wae jeleh-jeleh garwa jenengan sampun ngandhek menika. ya bot-bote. Ayo aneh to jurit. Lah nggih to. Wong kula ingkang jagi wonten ing Beteng Regal mboten wonten wanita yang mlebet wonten ing panti menika Kanjeng Adipati. Ya kaya ngene iki rasane wong lagi nandang kuyung. Mangan radoyan rajenak dolan ning omah bingung rak ya ngono to. Paman Patih. Nggih menawi kenging miterang menika wanodya saking pundi? Candrawati kuwi mau yen ora kliru pancen putra saka Kadipaten Caranglampit ingkang duk nalika semana pas Titi Wanci adicara Mertidesa ana wong-wong Caranglampit aku nyawang Candrawati kuwi mau dadi kesengsem. Panjenengan aturipun kepanggih kalian ingkang nami Candrawati menika. Ya kuwi. Ana adicara Mertidesa. Oh, wonten adicara Mertidesa wonten Caranglampit. Oh, ngaten nggih. Nggih margi sampun wancinipun menawi saking pangawas kula panjenengan menika kedah kagungan garwa. Dadi aku wis wancine kagungan garwa. Inggih. Menawi mboten kados nglenggahi tumper panjenengan menika. Leripun tumper menika sepet. Sepet ingkang kobong mawa jenengan lenggahi. Lah nggih benter sanget to. Lah menika mboten sae. Mboten sae werdi minun dumateng para kawula sak glagah sewu saged kepanasan awit perbawa panjenengan. Yen kaya mangono banjur aku kudu kepiye? Teh, Paman Patih. Lah nggih nglajengaken kersa panjenengan mawon. Oh iya. Pun lamar mah kula ingkang
sagah minangka duta panglamaripun Kanjeng Paman Dipati. Patih saguh dadi duta panglamar. Sagah. Oh, yen kaya mangkono aja wedi kesuwen, Paman Patih. Tumuju ana ing Kadipaten Carang Lampit, lamaren Oh. Dewi Candrawati. Inggih mekaten. Pangestu dalem Kanjeng Dipati, mugi-mugi lebda ing karya. Ayo jurit. Kanthi prajurit sak cukupe. Nggih. Monggo, monggo. Wah, ora bisa ngempet. Muga-muga kasembatan apa kang dadi gegayuhanku. Yo, aku ora negakake Paman Patih, Brawapati. Tak awat-awati saka kaduan. Gini. Bune, Dawuh dalem Kang Mas Adipati. Dawuh dalem Kang Mas. Aku ki rada gelo. Loh, kok gelo kados pundi ta? Lah wong ning pasewakan kok bojo kok ora adep-adepan ki kepiye to janjane iki? Kados pundi Sing to siji ning kono, sing siji ning kene, kono kursi. Lah terus kepiye kersanipun kados pundi menapa menawi badhe cecaketan kula menika lak nggih. Mboten sekeca kalian diajeng to? Lho, Ya diajeng. sliramu kuwi ngene Nggih lho. boten menapa-menapa to Kang. Suciwati karo Sabdawati kula. Sabdawati. Karo garwane kok ora Ora apal sing ono. asmane iki Nyuwun janjane pangapunten. mengko Ngene lho. dhisik kula kok sik diajeng. Nyuwun pangapunten, Janjane boten jalaran garwane kula iki lho. ana pira to? Nanging menika mboten Sajake jalaran loro ki sing kula nang lho. kene sing nang kono-kono. Lah iya Ora to. ngerti ora Lho. iso diitung cacahe. Kok melengkos kowe gelo duwe karo aku. Mboten Aku kok bojo gelo. Namung panjenengan menika lho. Wong karo asmane garwane kok ora apal ki lho. Kaya garwane ki ana 100 apa Lah nggih. 200. Torto malih kula nggih mboten sekeca. Mangke gek jalaran kula lajeng kesupen kalian asma panjenengan, mboten jalaran kula. Sajake ya ngono kok diajeng. Ning aku ya ora ngopo-ngopo wong jalan aku ya wis tuwa. Ning biyen sanadyan kaya ngene iki ya tilase wong ayu. Wis tau ayu, wis tau nggih. Sanadyan biyen kuwi ya menik-menik kaya benek atom saiki kaya bom atom ya wis ora Panjenengan apa-apa. menika Aku ki sing lho. lan aku ki sing seneng karo kowe sak kloron mergo cerewetmu kuwi kok. Anggere wis ngomong wong loro ora iso dindek. Lah kalau mben kula mendel panjenengan dawuh mbok dadi wong wadon ki sing ngene-ngene aja mung mendel wae. Sakmenika bareng wis iso omong kebablasan ya diajeng. Lah nggih ngewuhne kok. Sampun monggo kula aturi paring pangandikan. Kowe yen panjenengan nika ora ndang paring pangandikan ya sing ngomong aku wae. Kowe sing Kose ngomong aku tak ngomong genti. Lah. Ning yo ngene kok. Aku ki yo kelingan Duk Rikala semono ketemu karo kowe cah kloron iki lho.
Kados pundi mboten sah dipun emut-emut ingkang sae-sae kemawon. Ingkang kirang sae sampun pun bikak wonten mriki. Kula menika lingsem kalian para tamu menika lho. Mboten Wong karo menapa-napa, bojo kok Kang Mbok. isin iki piye? Wong aku ki senajan saiki ki awake dhewe ki layuswa paribasan wis rada sepuh. Inggih. Iya iso wae to nek jaman saiki ana puber kedua. Oh, ngono kae. Menapa inggih toh? Pangke rumiyin. Bangun tresno karo bojone iki ora apa-apa kok piye to janjane. Oh. Lah ning ya kapan wong nyatane ya ora tau ditindakake ngono kok. Menapa inggih toh? Kok sami toh Kang Mbok? Oh, sajake tindak nggonmu wae ora tau Mboten. ngerti aku kok. Aku ki kelingan nek bangsa tetembangan Asmara Ndana ngono kae aku ki senengi ya. Wong nyatane duk rikala semono aku karo kowe iki nek gandrung ki Asmara Ndana kok. Badhe tetembangan. Heeh nek Kersanipun mboten nglangut. duh nimas Ya, Diajeng. pepujan mam. Oh inggih, kemutan Kang Mbok. Sanadyan sepuh ning swantene ya ora beda. Inggih. Sampun Ya panjenengan sampe ya diajeng ora dadi menapa? Mangke gantosan. Lis yo ing warna. Jan. Isin aku Bibar menika langsung kula mangke. Lho, piye to ya, Wajan? Pun Jan nika lho. kakandangan mono. Inggih, semanten ugi kula badhe tansah leladi dhateng panjenengan. tiwas aku genderit rono lho. Kados pundi Kang Mas? Sanadyan sampun sepuh, namung kula menika lak ya isih patut to nek sesandingan kalian panjenengan menika. Lak ya ora banget-banget nek isih Mring sirotmu wanita tak junjungi dhewe. Brengsih karo Dorine diajeng. Nonano nenenano ini nonano Karya mukti wong ayu. Kagungan garwa loro cilik mlenik kaya ngene apa ya ora reno apa gawe liyan nika. Pun kakang tetap saestu to menika Kang Mas. Matur sembah nuwun Kang Mas. kanggo nambah katresnanku dik iki kala semono aku pinanggih karo sliramu saiki kaya-kaya aku ki senajan tuwa ki tetep tresno banget karo kowe. Oh, kedah to inggih. Ning sing tuwa kuwi ya ora usah dibolan baleni. Ya pancen wis tuwa kok dadak dibolan baleni. Angger tuwa ya madhep rene. Wis tuwa ngono lak ya. Nyerek-nyerek Kandhane wong kene. iki